Sawi. Sering. Kita lanjut mandi sore. Siram jamas. Satu. Akan tuawan. Bukan siram jamas. Ya. Ya anu membersihkan tadi malam sisa-sisa tadi malam. Terus anu lo kulino healing lo. Heeh. Kebayangnya nek kena Pacitan lho. Solo arep Pacitan lho. Jawa Timur ngono iki jajale kayak iki. Solo Pacitan ora jam, Mbok. Lho, lah ya saiki lho bocah ngono kuwi lho bayangne wi. Lah sepeda motoran ae lho. Dewi Lewat Praji ke JLS. Mandi ono kiri. Yo, kita ke Umbul. Wong aneh saka nggone jenate Mbok Keti ning Yogya 2 jam setengah kok. jane liwat JLS ya. Hujan guys, hujan. Kala kok. Kon parkir ning kono kuwi lho. Oh, parkirnya ning kono. Oh, mlebu iki lho. Iya, Kak, parkir sik, Kak. Parkir sik. Jono kaya. Iya, parkir. Ya, parkir. Iya. Oke. Apa sepeda motor lho, Bu? Saya mburi mapan. Umbul Kemanten jenenge. Yo, danudan. Lho, nyak wae dhewe ke gak rene to. Iki umbul ponggo. Awake ponggo. Oh, lah kayak rugi jare. Ki manten. Susul gue terus lho. Yo lagi rugi aku. Sesone apik lho. Lho, iklan padha aku, Mbak, tapi dia 600. Malah enak ya, Kak. Kakaknya ini renang ya, Kak. Pelatih renang. Oh iya. Ya Allah. Di Solo ya, Kak. Aku parai renang yo, Kak. Yo cereng. Badannya kecil, badannya besar iso renang kok sing kecil gak iso ku lho. Ya. Ayo saline digawa dhewe-dhewe. Langsung salin to iki. Ben kene ae, salin kene. Timbang oyong-oyong, ambine ndang. Ya tapi tetep salin iki. Mbak anu hamil kon mending ngene iki ya, Mbak. Sarate. Oke. Yuk kita berenang, guys. Mbak Doli harus renang. Nek gak renang tak kentene iki. Kilo sing cilik ki lombone mesti kelulup. Lho, lah wong aku iki tukang nyabrang. Nyabrang ning wong lanang lek kuwi. Yo. Balik kalau etok engko nganu wong kae iki silan-silan ngono kae. Jret. Yuk kita masuk ke mana ini? Ke Umbul Manten. Hujan-hujan seru, guys. Oke, guys. Saurunge teko omah ning Umbul Manten dhisik. Adus. Aduh. Ya Allah apike. Sebelah kanan apa kiri ya? Jereng pokoknya seret, guys. Oke, guys. Jalan betul. Kita masuk loket. Lah nyapa to kok bayari? Ya apa? Piye to saiki? Loh, kakak ki piye to kok repot. Ya sudah toh Mas semua. Ya Allah. Ya Allah, makasih loh ya. Ditenan lho kan. Asemi. Kakak kitchen. Ya. Loh, Mbak iya no lho, Mbak. Apa? Sing kae li kuwi. Iya teh? Ya bener toh. Lha sak awake ini kene kae ngopi kae ya toh. Iki dhuwur kuwi. Heeh. Lho jeret pokoke. Ya.
Yuk, seret. Walah, yo iki sing dek mben bener. Iya. Iya. Walah, aku tiba tahu rene guys, iki lho nggon rene. Buning kintel-kintel. Kayak iwak ini kono kae, nggon iwak. Ngono ning kene aja. Iya, gak apa-apa. Jadi kan kosong. Gak ada. Nanti minta burger bisa. Yuk guys, Oke, guys. iki lho nggone bowening. Pong, kinceling. Ayo, terus. Oke guys, kita pulang. Udah tutup semua. Setiap hari rame koyo iki. Bendino rame kita. Wong ado-adol sing rene iki. Oke. Iya. Nyapa antara hilang. Darah hilang ya. Halo guys, selamat pagi. Pagi ini kita mau kerja di tetangga desa guys. Nih, daerahnya Mbak Yana. Oke guys, turahan kita. Sesok kosong ya guys, dipakai sesuling dia. Tapi siling pokoknya semangat kerja. Oke. Kita mau keluar. Just kita udah mulai. Lewat sawah-sawah. Lokasinya itu di sana guys, di lurus ini. Jadi lebih dekat kita lewat sawah-sawah. Gak apa-apa, suasananya enak sekali. Oke guys, kita sudah sampai lokasi. Ternyata tembus Mburi guys, tapi Sherlocknya paling dekat. Sherlock paling dekat, cuma tembus Mburi gitu aja. Rambutku tak potong guys, jadi segini. Tembus Mburi loh, tembus Mburi guys. Gue lokasinya yuk kita masuk. Udah di lokasi. Iki yang tak lebokne kerdus metun neh wis guys. Keluar dari paketan. Kakaknya cantik. Terima kasih. Macem-macem. Terima kasih, Mbak. Ayo loh ya. Ini asli teman. Oke guys. Karo basi keloke. Paripurna sarwi hambalang batasi berlanjut Dale. Suerni. Sulis kok selfie kok tak leboni kerdus. Ngancang iki ya. Cekrek. Komburi guys, cekrek. Kewo apa tadi? Kok nusuk gitu. Ya, jalan. Oke. Oke guys, kita mau make up dulu habis gaya wes kayak
Cantik. Iya teh. Baik kak. Baik kak. Walah ya Allah, panah. Mama neng di mama. Mama di mana? Mama sekolah ya. Ya Allah sungguh loh guys ya. Itu kipasnya di atas. Kipas. Nah, kipas. Kipasnya di atas. Kipasnya. Ya Allah guys itu ponanku aku raro. Guys, cantik ya. Yuk. Sayang sini. Punya Pak Dito Roswati pun apa ibu Jana dari atas Adito Roswati pun Nah, Mbak, tolong Mbak. Kurang setting Mbak ya. Jual STL. Pemborong STL iki anu sales girl. Sales girl. Ning kotakmu malah. Oh alah. Baik guys ditumpuk nih kene kaya raro ta Mbak. Madang. Kak kangen kayak ngerti nanti kak. Cereng bahasa Raumum birunya kene Mbak. Oh malih ungu. Oh iya. Abangnya malih hijau ya. Tenang ora. Oke guys, kita mau keluar dulu. Yes, kita mampir nggonku Mbak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepriya sing sedina double 8. Amin. Sama 10 11 12. Amin. 13 14. Ngitung. Selesai. Makasih ya Mbak Yana. Iya sama-sama kakak. Ki aku balik nih baru hotel kurung tak anu check out. Loh pesan hotel ke seminggu loh. Petang dino tak pesanku. Masa arep balik. Ya Allah Mbak. Gur-gur. Neng di neng Klaten. Ning Cedhak Malioboro. Murah Mbak. 150. Karo sapa wi? Saklungane apa gak, Mbak? Jadi gelungane dhewe? Kalian iki gak sah. Enggak ada cemol enggak? Bariker Gitu aja. Gitu aja. bariker ngene Puriawan ya. Wonge bakal pentol tak ampirane. Jaman iki nek montor lho ya. Halo Mbak. Ayah. Oke guys, kita harus golek mampir pulang kerja mau mampir. Mbuh ning ndi panggone? Pentole Puriawan. Bakule ning Bu tapi guys. Keren guys, bakule ning ndi? Bakule
Oh, iki lho bocah. Fitri diwangi. Di sana. Oke. Halo guys. Permisi. Ya Allah. Sehat alhamdulillah. Roeng. Pasti. Pinara. Ya Allah, ya. Lama sekali aku. 12 tahun. Yo, jano. Aku pedot duwe lagi iki mau. Iya dah. Garap. Ya Allah, garap sampai kursi ini ceklek. Ya Allah, ki jualan pentol apa aja ini? Ya pentol cilokan ada, pentol telur poyo. Iki ya. Iki lho Pak. Kasaran ada, Ya, pentol Mbak jamur Ekono. ada. Mbak ICE. Kok Aku nek kari. mau ya? Heeh, kok Terono. Kene. Capek. ya, guys. Sehat-sehat ya. Sehat alhamdulillah. Gila kan. Lho mam ka asli kene asline. Oh. Nggih. Oke, ya Allah. Jualan berbagai macam pentol ya ini, guys. Mercon. Ada. Nenek mercon, nenek jamu. Iki opo iki lho? Oh, senengan kuwi, guys. Aku kan njaluk kuwi ae engko. Aku ning kuwi lho ning mangkok mbek pentole. Oke. Ini tulang-tulangi ya. Ada tuh ini. Bakso mini. Wis mbuh nasibe ya. Yes, Kita penting. tidak tahu. Penting kita berusaha. Kita berusaha. Beli bakso 4.000-an, esnya 1.000-an. Bisa deh. Ayo, Guys. Pentol idola. Sidik-sidik ae, sidik-sidik. Dikit-dikit ae. Kita perlu coba bumbu kacangan. Bumbu kacang ini piye? Ya bumbu kacang. Kita tuang meneh. Kuah ae. Enggak apa-apa. Najwa. Aku mau bedok. Anu. Siapa naik Mbak An ke sini? Baik ke? Tapi level ae dijarah gelem kok. Duit pancet ae lho. Duwe awake sak yo. Ketenge kowe disak gajah pal. Gak perlu deh saya. Yo, pal kedipal. Ki awake pancet iki. Fitri, ki awake pancet. Nek topa mbek aku wis bongsor kabeh. Ya ta. Panganane lah. Ki nurun ayahmu pelemu. Bakso piye? Iki lho rong dik makmu. Kalau Fitri lo gak no bakso? Jamur oke ya. Ya. Nyapa? Terus ning kene kok iso. Lah ki lho ndang. Campur jamur. Ala apa ndang ya? mahal iki lho ning Ki kene. ranjone iki kae ta. Apa wi pedes? Aja jamu aku. Ya jamur satu ngene ya. Hmm. Asaran urut iki. Mbek mau tulang mau. Ini ki gak usah Ya ya. gelem aku kuwi. Ben. Gak tau mana sok kan. Wong iki sing panas. Hati-hatine, Mas. Ya Allah. Es Lancar gini ini. lho Bareng guys. anggapan aja lagi. Ojo oke aku. Iki lho ngene. Yo rantek. Wong ini kan variasi ya. Diet ya? Diet. Diet sakmene gedene iki lho. Diet tenan ya, Dek. Wah, dikit ngene ya. Terus Sore iki biyen ning A ya. aku kok A to? Kowe kayo A to. Kowe ora tau sak kelas mbek aku. Anu. Ya, awake sak kelas loro, kelas loro. Oh, Yuni. Karo Yuni aku. Ah, Lah aku lagi rumah duwi kene kono. pokoknya sale teng Yuni aku iki. Golene Deden, Yuni. Diomong ide A kok. Apa tegas to iki iki. Ya gak apa-apa, aku seneng kuwi sitae gak apa-apa nah. Bangene ya, oke. Niki. Bumbune. Tak pasti. Soalnya titik. Aku nggak mau kecap, sambel tok ya. Dia enggak mau. Aku gak tau mau. Kecap saus e. Iki tok sambel tok Loh, sambil lombok iki to. Iki apa? Kacang itu. Gak apa-apa iki. Madok kan madok. Oh ya wis kuwi. Ini lho. Mes, itu aja. Oke. Kecapnya sausnya ora. Enggak. Yes. Versi Oke, yuk. tahun-tahunan iki ya.
Di mana ini? Sini aja. Sik, heh. Gone Mbak Fitri. Dong ora iso rasan-rasan. Oke, guys. PS, Pak. Dong D. Guys. Bakule sampai gak ketok. Kedangan ki ketok. Nyapa ta? Ketok lho. Tak upload nang Facebook kok ya. Ini terbaru di Indung Dawung. Rame pokoknya. Lah iya. Wes Antri karo juga. dia bang ya. Tapi madep datang lagi, Bati bareng. Ya, jangan. Lu guys, tekan nah lu ya. Sing tuku perawan langsung kruyuk. Aku perawan ting-ting, guys. Perawan ting-ting anake pokoke. Melembah ya. Angkot dibonceng batin Pak Peda. Lembah nang. Ayo menang. Ayo melembah. Bakule sampai gak ketok ketutupan. Bokonge. Jen. Sing ngantri perawan-perawan iki lho. Ya. Tenan. Nah, oke. Tanggapan wis selamat. Pakai modul. Heh? Kono koncone sekolah. Haris manis. Oke, guys. Semangat pokoknya. Makasih. Tak tutupi ae.